pepucaning ati. Diastuti karo ditoto kok titibake apa? Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Monggo Bapak Ibu kalian dipun sambi malih mekah pasukatan kasebut keparang sumadya monggo. Apa to awakku dewe ngadeko nyanyi? Aku yang ngenteni kok Mas. Garwane wong Mbak Selo. Duh dewa jawataku welasana mring wak mambi besok kapan katekan jejer lan wong ayu bendina jejer jane ya lah bendina nyewe jejer nang nah, Mas ya. Tapi ya hanya sekedar jejer. Denu pampak kenah kodo tanpa prau sesat saraing jolotri nyidam sarias moro. Astuti tiba ke apa nyumangga ake? Cie, paling cunduk yeah. Mentul Mas. Cunduk mentul. Anjir. Besi harap aja dirunding. Sinarang romansa Bapak Ibu. Lalu kita pamit janget. Pandemen setia Mustika FM ing pun di kapan paman dulu pun. Sugelilkan kanti sekitar pun penggalih. Sinambi hamid janget akan. Romansa. Bangsamu. Nah iya. Cek yeah. Cilik isin Mas. Nah cek sekolah ngapel ya. Duhku sumo.
meneh karo jalan bekan. Jantren suruh. Ngepas ya mas. Iya. Yuk. Duhku. Susu.